Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi at-tahirin ajma'in. Amma ba'd. Bapak Ibu, keluarga besar Masjid Al-Aqsa, segenap pejabat pemerintah Desa Gadungan, Kecamatan Wates, kepala desa atau yang mewakili beserta jajarannya, segenap pengurus takmir Masjid Al-Aqsa, berkenan hadir Mbah Yai Mahmudi, suwaya kemawon ingkang kula hormati Gus Fahim, ingkang kula hormati, alhamdulillah pinarengan sehat jasmani rohani, saged netepi kewajiban narupi tolabul ilmi. Mugi-mugi beto manfaat maslahah hasanah fiddin wa dunya wal akhirah. Sholawat ugi salam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah sampun mulang kita supados urip kita barokah, selamat dunya ugi selamat wonten akhirat. Para hadirin dalem niki dalu menika keluarganipun wonten ingkang tinimbalan sowan untuk melanjutkan perjalanan hidup menuju alam keempat, yaitu alam barzah. Nggih punika panjenenganipun Bapak Hamim Thohari niki sedo sakmenika jenazahipun kabaripun perjalanan menuju Wates. Para hadirin, dunia ini akan kita tinggalkan. Mati itu sebetulnya pindai manusa saka alam dunya nuju alam kubur niku jenenge mati. Lek wonge panggah urip. Mula manusa niku karo Allah kan dijadikan makhluk sing abadi. Manusa niku mboten iso mati jane Bu. Manusa ki urip terus. Mati ki mek pindahe manusa saka alam donya pindah alam berikutnya ki jenenge mati. Lek wonge panggah urip. Nyatane jenengan ki lek liwat kuburan didhawuhi kongkon nuluk salam. Jenengan ki lek liwat kuburan didhawuhi kongkon nuluk salam. Assalamualaikum ya ahlal kubur, inna insyaallahu bikum lahikun. Berarti sing ning alam kubur niku urip napa mati, Bu? Sampai niki lek liwat kuburan karo Kanjeng Nabi dikongkon nuluk salam, berarti sing ning kuburan niku urip napa mati? Mbah Haji Mahmudi moko arep pidato ini uluk salam teng jenengan, berarti jenengan urip napa mati? Urip. Krana jenengan urip, jenengan diuluki salam. Krana wong ning kuburan iki urip karo Kanjeng Nabi lek liwat dikongkon uluk. Ngaten lho, krana kono iki jek urip. Mriki pendak malam Jumat enten yasinan tahlilan, wong mriki biasa slametan nggih. Yasinan tahlilan slametan iki ganjarane dikirimne ngene sing ning alam barzah, ngene alam kubur. Berarti sing ning alam kubur urip napa mati? Sampeyan iki di bojo ning sawah terus kok kirim, berarti sing ning sawah iki urip apa mati? Urip. Mula nyelameti wong mati ki wong Gadungan tak peseni aja kok watesi. Nyelameti wong mati kok mek 7 dina 40 nyatus pendak pisan pendak pindho 1000. Mulai wis 1000 terus muni entek slametane. Bar 1000 ki terusno yu 1075, 1250. Mula tradisine kiai jenenge haul. Tradisine wong biasa niku lek ning Blitar jenenge pengeling-eling. Dadi bar 1000 niki jek terus. Mergo kono iki jek urip jek butuh. Mula cek enek to musala ki pujian buantar pendak malam Jumat ahli kubur balinang. Berarti lek mulih ki urip apa mati? Urip, mergo urip terus mulih. Sampeyan bar pengajian ora yo mulih. Lah nyapa kok mulih? Urip. Terus anak sing muni yo lek ngono lek ziarah kubur aja dina jemuah, lah nyapa sali pandalan jerene.
ngalami beda kok. Niku sing dawuh namine kitab An-Nawadir karyane Syekh Shihabuddin Al-Qalyubi niku pendak malam Jumat roh niku wangsul teng daleme piyambak-piyambak. Niku sing dawuh ulama, dadi lek enek cah pujian ngono kuwi ning YouTube dikritik itu salah. Sing dawuh ki Syekh Shihabuddin Al-Qalyubi kok. Seorang ulama besar di zamannya kok. Mula teng alam kubur iki enek pitakon kubur. Mula wong gadungan iki lek sedo kan ditalkin to, Pak. Nyapa kok ditalkin? Ya mergo urip lho ditalkin. Ditalkin ki diomongi, diwulang. Yo, diwulang. Diwulang. Diomongi. Diomongi. Lha sampeyan iki mau aku omong mek menteleng lho sampeyan. Mergo sing ning kono ki urip, engko lek di karo Pak Mudin kan biasa to. Sampeyan di Lukas ketekan malaikat loro, siji malaikat mungkar, loro malaikat nakir. Engko lek ditakoni sapa pangeranmu, jawaben pangeran kula Allah. Lho lak genah. Lek ditakoni sapa nabimu, jawaben nabi kula Kanjeng Nabi Muhammad. Lek ditakoni apa kitabmu, jawaben kitab kula Al-Qur'anul Karim. Lek ditakoni sapa dulurmu, dulur kula sedaya tiyang Islam. Ya kangge persiapan, mbok menawa kowe ditakoni apa organisasimu, gak usah grogi, jawaban tegas, organisasi kula Nahdlatul. Menawa ditakoni, ya mbok menawa kowe ditakoni apa partaimu, mbok menawa jawaban partai kula Partai Kebangkitan Bangsa. Lah tibane dulure Butoyah to. Lho lek ngono manusa ki ora mati, Bu. Manusa niku mek pindah, sampeyan eling-eling. Manusa ki ora mati, manusa ki mek pindah. Hari ini saudara kita itu akan pindah menuju alam keempat. Biyen awake dhewe urip ning alam roh. Mari ning alam roh dipindah ning alam kandungan. 9 sasi 10 dina. Mari ning alam kandungan ning alam donya. Nah saiki iki sampeyan dados piyantun gadungan wates, kula dados piyantun Selopuro Blitar. Pirang tahun ning donya, lho manusa ki enek waktune to. Ning donya ki rata-rata 60 sampai 70. A'maru ummati ma baina sittin wa sab'in. Rata-rata umure wong gadungan kuwi 60 sampai 70. Leres sing didhawuhi Kanjeng Nabi. Niki sing sedo sekitar 60, 66, 65 niki. Kanjeng Nabi lek dawuh antara 60 sampai 70. Punjul teko 70 enek yu tapi titik. Punjul teko 70 enek tapi titik. Hati-hati sing wis kepala 7 hati-hati. Malah sakniki iki golek umur 60 iki wis angel lho jani ngono. Jajal tetangga sampean iki sampean cateti sing mati lak rata-rata ngisore 60. Oke sing ngisore 60. Sampeyan iki lek buka Google Pak, sampeyan ketik angka kematian usia tertinggi di Indonesia kira rata-rata kepala 4 kali kepala 5. Sampeyan delok teng Google. Padahal Kanjeng Nabi biyen nek dawuh 6 sampai 7, 60 sampai 70. Saiki wis ngisore 60. Kula ngitung tangga kula winginane kena penyakit namanya lupus pengeroposan tulang niku 16 tahun. Rodok dawa kulit toko bangunan 31, 39, 42, 47, 53, 59, wingi mudhun 56. Golek swidak wis angel. Yo tenan hati-hati. Sing umure 59 punjul 10 sasi kurang 2 sasi lho, awas. Barbodo. Lho sampean iki lek ndelok TV kan jajal selebritis kan sing umure dawa sapa lak gak patek enek. Lho tenan mulai Nika Ardila, Poppy Mercury, Alda Risma, Olga Saputra, Taufik Sapalas, Dono Kasino, Ustadz Zefri, Yai Zainuddin, Irina, misanan kula Zulia Perez.
ora percaya. Kae sing tukang ngomong nih kesehatan kae semerep sampean jenenge dokter Os niku 39. Terus ngisore neh kene artis ndek lemu jenenge Preti niku 35. Misanane bojo kula winginane mati 28 tahun jenenge Vanessa Angel. Kok apal lho pancen bedino ndelok TV kok. Lha rumang sama lek kiai iki wiritan, lek Kiai Mahmudi, aku ora. Aku ki mripatku karo wong ayu ki ya cek genah. Lek Kiai Mahmudi wis ndak enah wis. Kuwi Kiai normal. Selebriti sing umure dawa mek sitok Mbah Surip tok lho yo. Sing tak gendong kemana-mana gitu. Wis muga-muga sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Mari nang alam donya dipindah ning alam keempat jenenge alam barzah. Pirang tahun nang kuburan nang alam barzah. Kanjeng Nabi mboten duduhi. Sing jelas awit putrane Nabi Adam menusa seda pertama kali sampai hari ini urusan kuburan ini belum selesai. Masya Allah. Mari nang alam barzah kok dipindah malih teng padang mahsyar. Sebuah tanah luas tanpa batas. Jadi sok karo donya niki dirusak, Pak. Donya iki karo Allah dirusak. Jenenge kiamat. Air laut tumpah, gunung niku dicabut karo Allah. Gunung ki meletus kabeh. Lho nggih. Bintang, bulan, matahari, planet, meteor bertabrakan. Manusia dicekam rasa ketakutan sing luar biasa. Akhirnya kabeh karo Allah dipateni. Terakhir makhluknya Allah sing mati namanya malaikat maut sing tukang jabuti nyawa. Takoni karo Allah, "Kat dalem sapa sing rong mati?" Telas entek jik. Blas nggih kantun kula tok. Allah langsung dawuh, "Jabutan dhewe nyawa." Akhirnya dicabut dhewe Pak nyawane. Akhirnya kullu nafsin dha'iqatul maut, kabeh manusa mati. Namung Allah ndil ya Allah sing boten saged sedo abadal abadi. Mari manusa iki dipateni kabeh donya dirusak sak karo Allah bar ngoten diturune udan suwene 40 dina. Udane niku ngapunten kaya toya mani kenthel. Akhire 40 dina udan, malaikat peniup trompet diuripi dhisik karo Allah. Akhire niupne trompet kabeh manusa bangkit saka alam kubur. Bagi tanaman di musim semi. Niku jerene enek sing dawuh inilah manusia kedua. Wah, teng mriki norno yu enek sing wajah iki resik, glowing, tambah ayu, tangi kok alam kubur. Lho kok iso? Tergantung ngamali nalikane ning donya. Mergo ning donya ki blater, petuk sapa gelem takon, ora anggak. Lek rewang ki gampang tersenyum. Iki yo tangi kok alam kubur ki wajah ruwesik. Enek wajah iki sing Masya Allah mencureng, menakutkan. Mergo ning donyane anggak, ora tau gelem takon. Rewang ki mek maido. Ki ora tandang mek tandangi mek ngicipi. Wis sok tangi ku alam kubur ki yo wajah ini menakutkan. Enek sing tangi ku alam kubur ki tangan iki loro mencorong, Pak. Di tangannya banyak perhiasan. Mergo ning donyane sregep ge ngelungne sedekah. Ning donyane lek petuk sapa ngejak salaman dhisik. Lho nggih tangane mencorong. Enek sing tangi ku alam kubur niku ceritane tangane kepleh. Lah nyapa? Mergo lek rewang tukang ngentit iwak. Wonge teko. Wonge teko. Gawe kacamata. Lho tenang sapa muli kudungi kuning lho. Enek sing tangi ku alam kubur ki Pak sikile ki tangi kok jelek rosok. Lah nyapa? Uripe sregep jamaah nang masjid nang musala, uripe sregep nekani pengajian, uripe sregep silaturahim. Tak sikile ki Masya Allah rosone. Enek sing mlakune brangkang, enek sing mlakune nglesot, sing melas ki sing mlakune kaya ulayu, maksur. Mergo nyapa?
ning donya tukang marani bojone tanggane liwat lawang mburi. Sur. Lah sing lanang ning Malaysia ya kok diparani liwat lawang mburi ku sok mlakune kaya ula iso. Wonge teko. Wonge lungguh serambi. Apa wonge tukang video? Akhirnya manusia digiring dipindah teng padang mahsyar, Pak. Niki tempat kelima niki. Wong salam donya kumpul teng mriku niku. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Gadungan. Pirang tahun boten genah. Mari ning padang mahsyar sing matahari kamik dari mailen dawuh Nabi. Cuwendek banget. Manusia teng mriku masyaallah nek sing kedelep karo kringete dhewe masyaallah. Mari kok padang mahsyar dipindah malih teng pundi? Teng hisab. Amal-amal kula karo panjenengan nalikane urip dicateti karo malaikat dilungne jenengan tampani tangan tengen lek apik. Sing elek dicateti dilungne jenengan tampani tangan kiwa. Mari gawa buku catatan amal dipindah malih teng pundi? Ya Allah teng mizan. Timbangan amal. Pirang tahun astagfirullah ya Allah Gusti mboten genah. Mari ngono sing terakhir kongkon muwat nang jembatan penghubung antara surga dan neraka. Dawe ulama sirat, dawe wong wates siratal mus sing slamet belok kanan mlebu swarga, naudzubillah sing gak slamet ceblok nuju neraka. Lho nek ngono klik manusa niku jane mboten mati. Kanjeng Nabi dawuh ju'ila lakumul abadu illal intikal. He wong gadungan seliramu didadekne makhluk sing abadi. Uripmu ki mek pindah. Manusa ki sekali hidup dia akan hidup terus. Krana manusa ki mboten mati, Pak. Ning donya awake dhewe kudu ibadah. Karena apa? Perjalanan kita masih panjang. Panjang perjalanan kita. Golek wis ning donya pindah nang alam kubur, mari nang alam kubur pindah malih teng padang mahsyar. Ditung amale, ditimbang amale, kon nguwat. Ada 5 tempat yang akan kita lalui, Bu. Setelah dunia ini kita tinggalkan. 5 tempat niku kuburan, alam kubur, padang mahsyar, ditung amale, ditimbang amale kongkon nguwat nang jembatan. Sampai eling-eling, 5 tempat iki akan kita lalui. Dan bekalnya cuman 1, sangune mek sitok 5 tempat iki jenenge ibadah. Wis. Ngapunten, ingkang sedo niki akan hidup lagi ke alam yang keempat. Lah sangune iki jane mek sitok jenenge ibadah. Lho nek ngono sampean kudu klik teng mriki. Lho nek ngono ibadah ora kangge ning donya, mboten. Ibadah ki kangge sangu lek wis awake dhewe ninggal ning donya niki lho, Pak. Dadi secara hakikat ibadah ki ning donya ora kanggone lek wis awake dhewe ninggal ning donya. Mula sampean rasa gumun lek ning wates enek wong sregep ibadah tapi melarat ning donya ki lho. Ning wates enek wong ra tau ibadah sugih masyaallah. Lah nyapa? Pancen ibadah ora kangge sugih yo. Ibadah ki kangge sangu lek wis mati. Aja kok gathuk ning ibadah karo sugih. Ibadah ora kangge sugih, ibadah ki kangge sangu lek wis mati. Dadi rasa gumun ning donya kula ora tau salat donyane masyaallah kaya ngono. Kene duhan tahajudan ra pedhot, melarat kira barbar. Jenenge salat duha iki ora tau pedhot, nandur pari lek kancane cekal 100 oleh 1 ton. Sergep salat duha ki malah oleh sak tak. Sampeyan aja kliru, pancen salat duha ki ora kangge panen. Salat duha ki kangge sangu lek wis mati. Ngene iki lek ora tak genahne sampeyan kok ibadah kendo. Duwe bojo sergep jamaah melarat, omah sebelah ra tau jamaah, selingkuh tok sugih. Bojomu kok omongi kowe iki lho ya, sergep jamaah ki lho oleh ngopo? Melarat yo ora barbar. Omah sebelah ki lho malah ra jamaah selingkuh tok, lah kok sugih to ya. Lah aku kudu piye to, Bu? Mulai sesuk leren oleh jamaah yo ya, selingkuh wae.
logika berpikir kita ki seringkali gathuk ning ibadah ki karo ekonomi. Ora gathuk. Aku ki lek nek wong jamaah ning Masjid Al-Aqsa, kuwi mek niteni kowe kuat pirang dina. Mergo jamaah ki gak oleh apa-apa, ngono lho yu. Akeh to wong jamaah terus bareng ilang kan akeh to. Mergo uteke awake dhewe utek materi, jamaah ndak oleh apa-apa terus kabur. Ora sadar lek jamaah ki kangge sangu lek wis mati. Ngono lho yu. Mula Kanjeng Nabi dawuh ad-dunya niku darul amal. Lah wal akhiratu niku darul jaza. Donya ki panggenane ngamal tok. Samane ning donya kon ngamal tok kon jamaah, deres Quran, tahajudan, duhaan, silaturahim, sedekah. Ning donya nek kon ngoten niku. Lah wal akhiratu kuwi darul jaza. Lah akhirat ki sok panggenane piwales. Sampai karo Allah ning donya kon ngamal, Allah lek males lek wis jenengan ninggalni donya niki. Mula Kanjeng Nabi bahasane ad-dunya niku mazraatul akhirah. Donya ki panggenan nandur, akhirat ki panggenan panen. Sampeyan iki ning kene mek kon nandur tok. Hei, kon nandur tok. Nandur kebaikan. Jamaah, deres Quran, silaturahim, sedekah niku jenenge nandur kebaikan. Lah panene karo Allah diwehne ning akhirat. Aja njaluk dipanen saiki, gak ketemu. Lek sampean sadar donya panggenan ngamal, sampean sregep ngamal. Akhirat iki panggenan piwales. Ning akhirat yo ora kon nandur dikai panen tok. Ning donya kon nandur ora panen. Jadi Allah itu punya dua tempat. Dunia tempat menanam kebaikan, akhirat itu tempat panen. Mula panen aja dijaluk nang donya gak ketemu. Lho nek ngono ibadah ki ora kangge saiki, Ibu, sampe eling-eling. Ibadah ki kangge sok. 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 Sampeyan ki lek budal jamaah ning Masjid Al-Aqsa ditakoni, "Yo kok seru gep jamaah olehmu apa?" Jawaben sok. Wek sregep pengajian te yo olehmu apa? Wek sregep sedekah te olehmu apa? Oleh bojomu takon, "Bu, sing ngaji ning Masjid Al-Aqsa sapa, Pak Lukman?" Apa judule? Oh wis to wong gadungan iki lek ora iman karo sok moh ibadah. Ora gelem ibadah. Mergo nyapa ibadah ki lek dikalkulasi gak entuk apa-apa. Sampeyan sregep salat seprono seprene deloken lak ora oleh apa-apa to. Mboten Pak Lukman kula salat ayem haleh tanggaku ora salat kok ya ayem. Malah kudu tangga sregep salat darah tinggi ya ora mudun-mudun, asam lambung lho ora mari-mari. Sing ora salat lho tensine normal, lek ora asam lambung kok malah. Mula ora kabeh wong gadungan iki gelem salat. Mergo salat iki ndak oleh apa-apa nang donya. Ndak salat yo ndak nyao apa-apa. Sampeyan pendak Ramadan poso ki njajal lek dingin-dingin oleh lek mek luwe ta. Mula ora kabeh wong gadungan Ramadan gelem poso. Mergo poso ndak oleh apa-apa malah. Lho, ora poso yo ora nyao apa-apa, Pak. Lho ibadah ki lek dingin-dingin malah ngoten kadang malah dingin-dingin malah ngibadahi kaya-kaya ngentekne dhuwit to. Sampeyan takon, wong sing mulih kaji ki lek dingin-dingin oleh apa to? Lek mek kupluk putih ini toko nara kono lho kae. Nggih. Kaji niki duwite pira wisan, Pak? Enek kaji ki jenenge furoda. Niku visane langsung ke Arab Saudi. Niku ceritane 750 juta wong sitok. Ning Mekah Madinah mek 18 dina. Furoda itu 750 juta wong sitok. Wingi adik kula sak keluarga budal. Adik kula niku namine Raffi Ahmad. Ora percaya ngono. Enek kaji ki jenenge plus niku 350 juta. Enek ngisore jenenge reguler niku 55 juta, antri 30 tahun saiki. Deloken. Wis duwite akeh antri. Kaji sing murah dhewe niku Pak, enek 10 juta langsung budal. Namine kaji amanah, tapi mati dhisik. Lha terus
pertanyaane, lho nyapa kok wong-wong iki gelem munggah kaji tak dudui? Mergo dodone iki enek iman, lek kaji kuwi ora kangge saiki tapi kangge iki lho iman karo sok. Bahasa Al-Qur'an alladzina yu'minuna bil ghaib. Terus wa yuqimunas shalah, sampeyan delok. Dadi yuqimunas shalah iki kedisian yu'minuna bil ghaib, iman karo barang ora ketok, sok kuwi lho. Sama nak iman karo sok barang ra ketok lagi gelem salat sama. Lagi wa mimma razaqnahum yunfiqun lagi kuwi. Wong cetil iki mergo gak iman karo sok kuwi. Lah mergo nyapa utek materi, aku lek sedekah 1 juta, ilang duitku 1 juta. Ya nggih. Dadi uteke awake dhewe utek kalkulator, mula cetil mergo gak kenal karo sok. Lah iman karo sok roman. Lek hitungan kalkulator 3 tambah 3 ki mesti 6. Lek kalkulator lek hitungan kalkulator 3 tambah 3 ki 6, 4 tambah 1 5. Lek hitungan iman ora 4 tambah 1 ki iso Pak kari 1. Lah nyapa? Lah pitik 4 ditambah garangan 1 kok. Lah sing dibiadok ora pitike karo garangan. Lho nggih. Mula sing nguwate manusa ibadah ki jenenge iman. Iman karo sok iki. Lho, sampean iki rene iki ora mergo sikile, akeh wong sikile kuat ra gelem ngaji kok. Lah sing nguwate sampean apa iman? Akeh wong sugih mau daftar kaji. Lho lek ngono sing nguwate kaji duduk duwite akeh, duduk iman. Duwite akeh sing ra gelem daftar kaji, mergo gak iman karo sok iki. Salat tarawih kuwi 23 rakaatnya apa sikilmu kuat? Mergo iman. Akeh to sing ora tak gelem traweh iki. Padahal ya rasa. Iki lho sing kuat niki jenenge iman karo mula akeh wong gadungan kon kaji iki ya angin kon daftar. Lah kaji ki uteke awake dhewe uteke wong bondo. Kaji ki arep budal tok wong sak gadungan diundang wis pira kuwi duwite? Mulai kaji kita rope seminggu ra dibongkar. Kau kabeh wong gadungan ziarah kaji njaluk donga, kathek kabeh ngoni karo rawon. Pira kuwi jajan? Kathek wong gadungan iki persis wong Blitar. Ziarah kaji sak elep isine wong 21, lha kok sing nggo gula ki mek sitok. Anak sing muni lho lek ngono klik wong gelem ibadah ki mergo duwe iman. Iman karo apa? Iman karo kehidupan setelah dunia iki. Sadaro to, sadaro. Pak Hamim Tohari niki mangke yang dibawa ki yo iki engko panen, Pak Imam Tohari engko panen. Mula Kanjeng Nabi dawuh al mautu tatimun nikmah. Kematian itu nikmat yang sempurna. Wong iki lek pengen tampa nikmat mati yo, mergo mati ki panen. Ning donya kok nandur lek wis mati panen ki seneng napa mboten? Sampean ki lek panen seneng napa mboten? Lho lek ngono panen ki seneng napa mboten? Mestine sampean lek iman karo mati ki seneng mergo mati panen. Wis. Piye? Mati. Loh, niki sing dawuh Kanjeng Nabi mulai nek dawuh Quran walal akhiratu khairul laka minal donya ki akhirat ki luwih apik tinimbang donya. Mergo donya panggenan ngamal, akhirat panggenan aneh. Kalau sampean anak wong mati, sampean ngomong yo mati panen. Arep nglayat ning ndi yo ngene wong panen. Tuh. Mati nggih. Mula wong ki lek imane sempurna, Mak. Karo mati ki gak takut, Pak. Mula kiai-kiai mbiyen iki kesel urip ning donya iki. Rindu dengan kematian. Lah tenan. Wong biyen ulama-ulama biyen ki nuwun sewu ngapunten. Lek lara ki disuntikne emoh. Kok emoh
mau usaha mau ora wis rindu karo kematian. Donya ki panggenane masalah. Donya ki panggenane masalah, ora nemu ayem sampe ning donya iki. Urung rabi masalah, wis rabi ora duwe anak masalah, kakean anak. Ora duwe duit masalah, kakean duit. Mula lek pengen metu teko masalah, mati. Bu, dunya panggenan ngamal, akhirat panggenan lho lek ngono ibadah ora kangge saiki, ibadah kangge sing tukang adzan teng masjid niki rawuh nggih. Kalau tak takon Pak, sampean sregep adzan iki oleh apa jajan? Aja mongsuk saiki tak takone. Mula ora ning critane Masjid Al-Aqsa ki sing adzan royokan, ora eneng. Lah nyapa mergo adzan ki lek ning donya ndak oleh apa-apa. Sampe delok sing adzan lak kubuke kuwi, ketune kuwi, sarunge kuwi. Mula rong tau Masjid Al-Aqsa ki sing adzan royokan. Lah nyapa mergo adzan ki lek hitungan donya gak oleh apa-apa. Tapi lek Pak Lurah ngedum beras miskin kabeh antri. Nggih napa nggih? Loh tapi lek sampean iman karo tukang adzan ki sepele, Pak. Tapi ning akhirat mboten. Khamsatun wajabat lahumul jannah. Enek wong 5 sing mesti mlebu swarga. 1 dari 5 orang sing mesti masuk surga. Waman adzana fil masjidi mim masajidillah. Wong sing sregep adzan teng masjid saka pira-pira masjide Allah. Ning donya tukang adzan sepele, tidak ning akhirat mesti mlebu swarga. Tapi bapak-bapak sama ning donya ora usah diamal daki-daki, sregep adzan iki lho garansine mlebu swarga. Tapi sak salate lho ya. Aja adzan tok. Kok baratan kliti mulih. Lho bro kok gak jamaah? Lho jare Pak Lukman kon adzan tok, pekok iki. Mula nuwun sewu niki rada cepet-cepetan. Nyapa tawake dhewe urusan donya karo urusan ibadah. Niku menungso ki rata-rata termasuk sing ngomong. Niku kok semangatan urusan donya ya. Awake dhewe ki prinsip donya, urusan donya niku prinsipe 3, Pak. Siji apa aja sampai kalah. Awake dhewe urip ning gadungan iki lho, prinsipe urip iki lek urusan donya aja sampai kalah. Duwe omah aja kalah karo tanggane, dulure, kancane. Duwe mobil aja kalah karo kancane, tanggane, dulure. Duwe motor aja sampai kalah. Duwe klambi aja sampai kalah, gelang kalung aja sampai kalah. Jilbab aja sampai kalah. Jilbab ngopo yu tekku robani, tekku loro bina. Yo aku tas tuku lemari es piro 1 pintu, larang tekku 2 pintu. Kono nyaut, larang tekku 3 pintu. Lho kok kono mbungok Bantul, larang tekku ndak enek pintune. Nek urusan dunya prinsipnya aja sampai kalah. Tapi urusan ibadah gak enek sing di prinsip aja sampai kalah kok gak enek. Roh tanggane sregep jamaah iki mek ndomblong kok ora. Yo lek budalmu bar adzan iki aja sampai kalah, sadurunge adzan kudu budal. Nah enek. Roh kancane sregep poso sunah, pendak sawal nyawal, pendak Senin Nyenen, pendak Kamis. Domblong kok ora. Yo lek wis sregep poso Senin Kamis iki lho aja sampai kalah. Awal bulan, tengah bulan, akhir bulan, Senin Kamis, Tasyua, Asyura, Arafah, Tarwiyah. Tak enek. Urusan dunia aja sampai kalah, tapi urusan ibadah gak dipakai prinsip aja sampai kalah. Prinsip ini dibuang di pantai selatan. Sing nomor 2, urusan bodoh dunia ada di prinsip apa? Selalu ingin tambah. Duwe motor siji pengen loro, ndek loro pengen telu, ndek telu pengen mobil. Duwe omah ning Wates tuku perumahan nang Kediri tuku nang Jombang terus pengen tambah terus. Duwe sawah cengkal 1 piamlir 200 piye terus urusan tuh. Duwe warung lho laris ning Wates, buka cabang ning Pare buka cabang ning Jombang. Pegawai negeri iki jenis setahun 12 sasi. Digaji ping 12 lho njaluk nek gaji ke-13 Pak. Apa enek to bulan ke-13 iki lho apa enek? Kok iso gaji ke-13 terus ke-13 iki bulan apa?
Mari dikai gaji ke-13 jaluk neh ke-4. Aja kok paido yo ngene iki donya iki, Pak. Pingine tambah lek urusan materi. Taman roh ora winginane lurah iki sak Indonesia demo nang Jakarta iki. Dikai jabatan 6 tahun nih, jaluk tambah 2 tahun tak mau. Teko ora lurah iki. Oh iya. Lha tenan Pak Lurah. Ya wis ngono kuwi donya iki Pak Lurah. Aku ora maido. Wis pengin tambah. Lemboso ibadah awake dhewe kok gak tahu ya pengen tambah. Sing ora tau jamaah kok nambah jamaah kok ya ora. Ora jamaah kok ya tenang, tapi lek donya ora tambah kok wis susah. Mula sampe delok sing jamaah ning Masjid Al-Aqsa ya wedoke lak panggah kuwi ya yutun yujak yusri yujem wis ora tambah-tambah belat. Ora tahu tahajudan kok susah pengen nambah ora tahu wuduhan kok nambah ya ora. Sing ora iso maca Quran kok nambah pengen iso maca Quran ya ora. Ora iso maca Quran lho dadi wong Islam ya tenang. Kok ora tahu terus susah walah yuyu. Awake dhewe dadi wong Islam kok ya ora iso maca Quran. Ayo to yu nambah-nambah ilmu ben iso maca Quran. Wong Kanjeng Nabi ya dawuh wong belajar ki ra nek telate. Ayo yu wong-wong dilumpukne ning Masjid Al-Aqsa bentuk TK. Apa yu taman kawak-kawak. Engko belajar ngaji Mbah Yai Mahmudi kon golekne guru. Ya Allah betapa mulianya ning Serambi ki tuwek-tuwek nglumpuk bar maghrib. Bawar ngaji ra'fat kara tak kasrati jemblem. Listen. Urusan donya pengen tambah, urusan ibadah gak pengen wiwateke awake dhewe. Nomor 3. Urusan donya awake dhewe prinsip apa, Pak? Selalu betah. Sama delok. Awake dhewe lek ngomongin donya betah masalah jenenge sawah iki budal peteng mulai peteng ya betah. Jenenge buka toko kira-kira bar subuh lho sampai jam 10 bengi lho betah. Lho jenenge omahe gadungan iki lho. Dinese iki ning Blitar kono pegawai negeri. Ben dina nyang lho 50 kilo ki ya betah. Lho urusan donya di betah masalah. Oh jenenge ndelok dangdut akademi lho 6 jam lho kudu ngisingi dimpet. Urusan donya di betah. Masa urusan ibadah lho kok belas ra di betah. Deres Quran iki 5 menit iki diucap wis ra betah. Ngrungokne ngaji Pak Lukman wis molet ngiwa, molet nengen. Sikile teko slonjor, teko slonjor. Dilak dilundangak nyawang jam yo kok rong mudun-mudun piye yu mulih nyak iki apa engkon. Jadi urusan bodoh-bodohnya ki awake dhewe betah, tapi lek urusan ibadah blas nanti betah. Mula lagi sampean ditani dulu ungkas Ramadan. Sampean ditani. Lek enek kiai ngimami tarawih kok kalem, ora patek payu, Pak. Ngimami tarawih bismillahirrahmanirrahim. Imami salam makmume bar, Pak. Lah nyapa lho pancen ibadah ki ra betahne kok. Wis traweh ki 23 rakaat sak witire lah kok kualem. Sing luwaris lah bismillahirrahmanirrahim amin amin luwaris ya. Mula nyapa to Kiai NU ki lek taraweh kok rodok cepet. Kiai NU itu cerdas. Manusa ki urusan ibadah ki ra betahne. Aja nemen-nemen mung lalo ki lek imam. Jeng Nabi itu pernah menegur sahabat ngimami iki bar Fatihah maca surat Al-Baqarah ta. Didukani karo Kanjeng iki piye to? Makmum iki nek sing arep ning sawah, arep ning pasar, nek sing arep ngemiki anake. Ngibadah ki ra betahne, surate aja dawa-dawa. Jeng Nabi ora tau nyeneni sing bar Fatihah kulhu, gak tau seneni karo Kanjeng Nabi. Nggih napa nggih? Sampeyan tahlilan enek kiai kok lek ngimami ki lek ndonga dawa rungokno kok lak mesti sing entahi sing mburi ampun di aja dawa-dawa berkate lak tinteni iki
Mula nek kiai nek ndonga duwa ngono dhek kiyaine tekone kerine jamaah batin biyu teko mudyar iki lho. Mari jam pira iki. Dipancen ibadah ki ora betahne. Nggih napa nggih? Tapi lek donya ki betahne. Wong jenenge ning wates lho yo, enek karnaval Agustusan iki. Agustusan iki karnaval lho 10 kilo. Karnaval kok karnaval? Gerak jalan. Gerak jalan itu 10 kilo. Padahal gerak jalan ini mlakune tok ditata. Lek sing maju iki, musuh iki, di gerak jalan iki ngene yo. Sampe gerak jalan ngene iki gak sah. Lho jenenge gerak jalan 10 kilo kuwi teko finish. Omahe karo masjid mek 10 jangkah iki yo ora tau nyah. Nggih napa nggih? Wis melu karnaval padahal sampean jamaah ning masjid lho mlaku karo ngene ya oleh, ngene ya oleh, mundur ya oleh. Lah ya penak ta. Wong melu karnaval lho roke iki macak mantene copet. Dadi lek mlaku mek kenduk, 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 kenduk. Ngono ki lho 7 kilo kok ya teko finish. Omahe karo Masjid Al-Aqsa mek 7 jangkah ngono ki lho ora tau nyang jamaah. Alasane men kok setahun. Jane awakmu ki menstruasi apa mencret awakmu. Lek gak jalan kuat, karnaval kuat, jamaah ya kudu sampean kudu jujur karo Allah. Aku gak menging aku sampean karnaval, gak jalan, tapi lek gak jalan kuat, gak karnaval kuat, jamaah ya kudu teko nang pengajian ya kudu. Lho melu karnaval lho Pak Lurah. Budal iku jam 12 awan. Sampai subuh lho. Gek kupinge keberbeken son iki lho. Karo joget iki. Ngono ki kok ya kuat. Karo ngene iki. Ning ngene winginane ya ini. Winginane karnaval non enek. Ning gadungan ndak enek. Hebat. Mboten enten nggih. Kula iki kadang gumun Pak Lurah. Ngenekne karnaval iki lho Pak. Mulai zuhur sampai subuh lho. Kupinge keberbeken son iki lho ora protes. Enek wong darus jam 10 punjul 5 menit oleh sekowenyi. Lho lek karnaval keberbeken son kuat kudune keberbekan wong maca Quran ya. Ngono ki enek lho lurah iki lho, enek wong tadarus dikai edaran. Edaran minta kepada masjid jam 10 harus sudah turun. Lah sing karnaval sampai subuh lho ora dikai edaran berarti ngono lho. Nah, estu Pak Lurah, kula dukung lek niki gak enek karnaval. Lho tenan Bu, aja sampean nek iso melu karnaval. Sok ning akhirat ki enek wong mlebu swarga niku gara-gara nyingkrihne ri ning dalan. Mergo riki ganggu wong liwat. Akhire disingkrihne. Niku karo Allah diapresiasi Pak sok ning akhirat dilebokne swarga. Mergo nyapa? Wong niku nulungi wong menakne lek liwat, diapresiasi dilebokne swarga. Mula hati-hati besok ning akhirat nek lurah mlebu neraka. Mergo nyapa? Ngenekne karnaval ganggu wong liwat. Ya untung lurah kene iki mending gak ngenekne karnaval. Selamat insyaallah Pak Lurah. Aku winginane ngaji ning Trenggalek tak omong ning ngene iki lurahe menteleng karo muni cangkemmu ngomong apa kuwi. Bu. Lek gerak jalan kuat, karnaval kuat, pengajian ya, jamaah ya. Terus pertanyaan nih, nyapa awake dhewe urusan bodoh donya semangat, urusan ibadah gak semangat. Jawabane mek sitok. Mergo urusan bodoh donya dibayar saiki, urusan ibadah dibayar iki sing jenenge iman iki. Urip ning donya pesen kula mek sitok sabaro. Allah iki ning donya mek ngongkon ibadah, tapi karo Allah gak diparingi panen. Panene karo Allah diantrekne, dianti kongkon sok lek wis kiamat, lek wis awake dhewe ning alam barzah. Nyapa to dundang genduren iki. Dan deres campur gedhek 7 kilo ki yo nyang. Lho mae karo masjid mek 7 jangkah gremesil jamaah ranyang. Mergo lek genduren berkate saiki, lek jamaah berkate
Lha nyapa Pak jenengan ing sawah budal peteng mulih beteng betah mergo sampean nandur pari saiki panen. Nyapa sampean buka toko saiki sampai betah iya mergo buka toko saiki nek wong tuku saiki sampean oleh badi. Omahe gadungan dine selo ning Blitar 40 kilo bendina nyang iya mergo dadi pegawai negeri saiki sampean oleh bayaran. Tapi lek ibadah awake dhewe kon tandang saiki karo Allah kon sabar, bayarane diweh esuk. Wow, jane ngeten lho Pak Lukman, sing penak ning ibadah kan bayar saiki ae. Ben wong gadungan semangat lek ibadah kaya lek nyambut gawe. Tak usulne ning malaikat enten usulan ke gadungan supados ngibadah semangat kan bayar sakniki. Malaikat matur ning Allah, Gusti, usulan ke gadungan ngibadah kan bayar saiki. Lek ibadah ben semangat koyok nyambut gawe. Allah dawuh, lah lek dibayar saiki donya ya mandek to malaikat. Mila to Gusti wis umumno, sapa sing gelem salat, bar salat tak bayar kontan, ning isor sajadah nek dhuwit 100.000. Salat tok tak bayar saiki. Jam 12 bengi malaikat umumne pengumuman atas instruksi Gusti Allah. Mulai benjing sedulur warga Kediri kota kalih kabupaten ingkang purun salat dibayar kontan tengandhap sajadah enten yatra 100.000. Sampeyan mireng Pak, sampeyan mireng Bu, isuk budal nang Masjid Al Aqsa. Teko masjid salat sunnah tahiyatul masjid 2 rakaat salam buka sajadah. Lah kok enek dhuwit 100.000 tenan. Bareng ngono salat qobliyah subuh, salat sunah fajar, 2 rakaat salam, buka sajadah oleh duit 100.000 neh. Akhirnya dikomati subuhan salam, buka sajadah oleh 100.000 neh. Bu, sampean subuhan mulih nggo duit 300, bapak cah 300, wong loro 600. Kok niki terjadi sing ning sawah prei gak ning sawah. Ngapa Pak Dira ning sawah ra kere salate oleh duit. Sing duwe toko warung tutup, nyapa yu tokomu kok tutup? Ora kere salate oleh duit. Lurah gadungan mengundurkan diri. Kenapa Pak Lurah kok mau jadi lurah? Ora kere aku mambengi tahajudan 12 rakaat oleh 1.200.000. Kok salat tok dibayar saiki tak duduhi sing ning sawah leren, sing pedagang lereng, sing petani leren. Polisi tentara leren, dokter perawat leren, lurah leren, kabeh leren mek salat. Mula salate ora dibayar saiki tapi dibayar sok. Mergo lek dibayar saiki donya mandek jegrek. Ngono lho yo. Penginane mireng ora ning Malang, enek ning kecamatan namine Gondang Legi. Ada seorang pengusaha kaya raya, sapa sing taraweh nggenku mulih tak sangoni 50.000 geger musala masjid sanding entek jik. Nek kabeh taraweh rono nek nyeket jalan raya itu macet total. Sing pengen sholat rono ki ndak umum oke. Akhirnya karo polisi dilarang mergo mengganggu ketertiban umum, Pak. Kuwi padahal mek dibayar 50.000 donya horeg. Wong Blitar kula ya meh budal kok. Lah wong sitok nyeken ya wong cemula 500 ya lumayan. Numpak pikep ora sebati iki wis. Mula ibadah ora dibayar saiki tapi dibayar. Kuwi jek salat tok lho dibayar geger wisan Pak. Nomor loronya apa teng ibadah gak dibayar saiki? Ya lek dibayar saiki kok deleh endi? Sampeyan ra duwe nggon. Sampeyan ra duwe nggen. Enek dawuh sapa wonge gelem salat Jumat mulih Jumatan ganjarane oleh unta sitok wis. Cara dibayar saiki sampean sesasi oleh unta 4, 10 sasi 40 kok deleh endi? Wong lemahmu sak encepe omah anu Pak Lukman titipne tanggane untane ya akeh. Didol Pak Lukman sing nuku sapa kabeh duwe dibeleh sing mangan sapa kabeh duwe iso sampean mlaku tok ning gadungan ra entuk dalan mergo nyapa sak dawane dalan isine letong tok. Genah yo, genah. Iso Pak cara dibayar saiki sampean pendak Jumatan wis mesti tukaran karo ibu cahya. Lah nyapa sampean arep budal Jumatan mesti tukaran arep ning ndi ya? Arep ning ndi? Arep Jumatan.
ora sah nyang, golek suket angel. Sing nimpal tong lerae. Genah. Mulang ibadahnya dibayar. Lek dibayar saiki ra ndenggon. Mula Allah wis nyiapi alam jenenge akhirat. Sing sregep Jumatan wis disiapi kandang sak untone, sak sukete, sak sing nimpal tletong pisan, tapi wis ayo ibadah ora kangge saiki tapi kangge sampean tau mireng dawuh, sapa wonge gelem salat sunah fajar, 2 rakaat sadurunge subuh niku lho. Salat qobliyah subuh. Wonten kitab sing dawuhne diniati salat sunah fajar ya oleh. Piro ganjarane? Khairum minad dunya wa ma fiha. Luwih apik tinimbang donya sak isine. Wis, cara dibayar saiki kok nyeleh. Kan enek teni kok sapa wonge gelem salat sunah 2 rakaat sadurunge subuh, ganjarane luwih apik tinimbang donya sak isine. Lho nek terus diweni saiki kok nyeleh. Nah ya. Murung ibadah ora kangge saiki, kangge koyok bayi diparingi sikil, tangan, lesan, kemaluan, jalan depan, jalan belakang, kuwi kangge apa? Bayi iki ya protes, Gusti, kula teng kandungan kok diparingi sikil, apa ken bal-balan? Diparingi mripat apa kon nyawang, lesan apa kon nyanyi, jalan depan apa kon ngising, jalan belakang apa kon ngek, apa kon pipis. Kula mboten butuh Gusti ning kandungan, butuh kula mek sitok napa plasenta, ya protes ning kandungan. Bayi iki lagi dong, setelah bayi iki pindah ning alam donya. Bayi lagi muni, ya Allah tibane sikilku kanjine saiki, mripatku saiki, lesanku saiki. Sikil ki ning kandungan ra kanggo Bu, lagi kanggo lek wis pindah ning donya. Dane malaikat wis ngomongi takon, Kat malaikat, kula teng kandungan kok diparingi sikil damel napa Kat? Jane malaikat menjawab, "Sok." Lah kula diparingi tangan damel napa malaikat? Padha karo awake dhewe, Gusti kula kok teng donya kan salat, kon deres Quran, kon jamaah, kon pengajian. Damel napa? Kula teng kandungan ki butuh kula mek sitok, apa duit? Masa pindah ning alam kubur lagi dong. Ya Allah tibakne salatku kanggene saiki. Mripat apa salatku saiki, zakatku saiki, hajiku saiki, sedekahku saiki, pengajianku saiki. Kula duduhi. Mula lek enek wong gadungan ning donya ora salat, kuwi persis kaya bayi lahir ning donya dalam keadaan cacat. Sikil kene kandungan ra kanggo, masa pindah nang donya dia menangis, kae kok disikil aku kok ora. Kae kok dia mripat aku kok ora. Sampe ning donya ora salat gak masalah. Gak kaji ndak masalah. Kalau wis pindah ning alam kubur lagi, dong lho kae kok di salat aku kok ora, kae kok dikaji aku kok ora, kae kok duwe wakaf aku kok ora, kae kok ditahajudan aku kok ora. Imani, sadari ibadah itu sebagai bekal untuk melanjutkan perjalanan setelah kita meninggalkan dunia ini. Deal Bu nggih? Ibadah ora kangge saiki, ibadah kangge salat ya ora kangge saiki tapi kangge wong lek orang ibadah solek wis mati koyok bayi lahir dalam keadaan ojo nemen-nemen mobilani donya. Kanjeng Nabi dawuh menungso kira gelem ibadah rusak mergo karo donya iki kenemenen. Sampeyan sadari dunia itu akan kita tinggalkan. Wau tak aturne kok bilani nemen-nemen sampai ninggal ning ibadah, donya iki ya wis ngene iki yo. Kok enek wong lho ning sawah iku sampai ra Jumatan. Apa sawahmu ki sok arep garap sak lawase to kok bilani kaya ngono. Sing sak lawase ki urip nang akhirat. Jangan korbankan kehidupan yang kekal mek nuruti kehidupan yang donya ki sediluk. Ibadah. Kek donya ki dibilani yo duduk panggenan penak ki panggenane nang suwar. Mula wae tak aturne ad-dunya daru ta'ab wal anak. Donya ki panggenane ta'ab kangelan. Wal anak lan masalah. Randi bojo masalah, wis di bojo masalah. Randi anak masalah, kakek anak masalah. Urung rabi bingung. Nyapa bro kok bingung dereng rabi Pak Lukman terus tak rabi ayem rabi tenan ayem. Mbosok rabi ya Allah sing wedok iki kenyiye.
sembarang jaluk rabi 5 sasi sing lanangi kuru lha kok 7 sasi mati. Ranti anak bingung jere lek di anak ayem dokter kandungan sak Kediri goleki sakane resep ditebus pengen meteng ora meteng golek dukun ngisori Gunung Kelut ndak meteng sori Gunung Merapi Gunung Semeru ndak meteng melayu nang Gunung Merapi keprujut Mbah Marijan mati. Pengen duwe anak jadi lek duwe anak ayem duwe anak tenan ayem pah anak enak kali kon ngaji moh kon mondok moh kon sekolah moh kon kuliah moh kon megawe moh dina-dina mek glegeken kan dile abuk ngombe apa lek api miyeng Bu. Dunia ki ya wis ngene iki. Dunia iki kaya godhong suruh. Siji halus, siji kasar, kuwi lek disawang tak duduhi, lek digeget padha paite. Mula jerene wong gadungan dunia ki mek sawang kaya godhong suruh iki kok sawang siji halus, siji kasar, jajal to cakoten. Pahit. Urip ning dunia ki sawang sinawang, dunia ki panggenane masalah. Sing kok anggap itu orang bahagia, tak dudui. Dia lagi menyelesaikan masalahnya sendiri. Ora sah milik karo tanggamu sing sugih ya duwe masalah. Rumah samu tanggamu sing tumpakane Pajero ki wong ayem, tak dudui kuwi wong kemeng. Mulai tanggamu numpak Pajero liwat ngarep, woi kalau wong kemeng liwat kalau wong asline padha kemenge. Mula lurah ki sangka tembung ngelune sirah. Urung dadi lurah masalah, pas dadi lurah ya bar dadi lurah ya donya Pak. Donya kaya wong bal-balan. Ora entuk bal masalah, entuk bal ya Mas. Ora entuk bal kon nguber bal, mbok entuk bal kon ngoperni kancane. Delok lek kerenggosan nguber bal tangi dicekel digo mulih nang gadungan gak oleh. Mari dioperne lah kok diuberne lah lek kok uber ngapa kok operne kuwi lho. Aku ki ndelok wong bal-balan sirahku mumet dhewe Pak. Yo wong ning donya ki duwe masalah dhewe. Maksud kula ngene lho, donya ki duduk panggenan penak. Lho lek ora salat kuwi penak, gak usah salat. Wong ora salat lho masalah yo akeh. Takon nang tanggamu yo kowe gak salat ni ayem, ya ora. Lah kowe sregep salat apa ayem, ya ora. Lah ya padha to, iya ning donya padha. Sampeyan ora salat duwe masalah, aku sregep salat ya duwe. Bedane sok ning akhirat yo. Sampeyan ning donya ora salat masalah, sok ning akhirat tambah masalah. Aku ning donya salat yo duwe masalah, tapi insyaallah aku sok ning akhirat gak duwe Mas. Dadi wong ning donya ora ibadah ki rugi. Mergo ora ibadah ki yo ora penak, ngono lho maksudku. Padha-padha ora penak ibadah. Mergo lek donya ora penak kok ibadah sok nemu pe. Lah lek ning donya ora ibadah ora penak, sok ning akhirat ora penak meneh. Terus kapan nemu ayem? Kapan nemu ayem? Kadang tak pikir wis ning donya melarat ora ibadah. Ning donya dipangane bingung ra salat. Lha terus ayemmu ki lho kapan? Ngambut gawe rekoso ora ibadah. Kok donya rekoso kok akhirat cek rekoso neh ki lho. Wis melarat gak salat. Ayemmu ki lho kapan? Enggak salat kok sok. Melarat gak nyolat. Terus ayemmu apa? Melarat gak nyolat. Terus ayemmu tanggamu lek sing gak salat tuh kok bungokno. Melarat gak nyolat. Terus ayemmu kapan? Lek tanggamu nguber mlayu-ayu. Golek wong mandek mlebu ana. Melarat gak nyolat. Terus ayemmu engko wiritane kuwi ayu ya, karo mulai pengajian wis wiritamu kuwi. Melarat gak nyolat terus ayemmu. Lah lek
ning donya melarat sregep ngibadah, iya ning donya rekoso insyaallah ning akhirat nemu penak. Aku ki sing gumun ki lek enek wong ning wates donyane akeh, mobile akeh, tokone gedhi, ibadahe sregep, jamaah ra pedhot, tahajudan duhan ra pedhot, sedina sewengi mesti sak juz, sak wulan pisan katam, wis donyane sugih, ibadahe sregep, terus awake dhewe menang apa? Teng Blitar ngeten Mbah Haji Mahmudi. Estu wong sugih. Omahe ngapunten tingkat 4 ya mboten salah. Tumpakan iki Toyota Camry, tumpakan iki Pajero. Tokone gawedhi. Tak dudu. Lek Jumatan iki nyoto, Pak. Jam 09.00 ki wong-wong rung teko dek wis budal. Lek jamaah maghrib gak tau kondur, lek durung isaan pisan. Itu berpuluh-puluh tahun dia itu jamaah ndak pernah putus. Mulai sampai mikir, ya Allah, wong kok sugih ibadah sregep, terus kowe iki menang apa Lukman? Menang apa? Wis melarat, nggak dolan. Terus ayumu Bu, iki sing melarat yo mbaten iki, cangkemmu ngomong apa to iki? Lho enten pianten, Pak. Jenenge nyambut gawe niki ya Allah sregepe, budal peteng iki mulih peteng, Pak. Ngapunten melu bakul kayu iki. Isuk ki wis budal ngethoki kayu munggahne kayu. Kula mulih ngaji ki lho urung mari cek munggahne ning trek. Ngono ku ya ora salat to bibutan bayangni. Nyambut gawe niki masyaallah rekosane Pak, ngono ki lho ora salat. Niki ora donya akhirat rekoso to. Melarat gak dolan. Terus ayemu golek tanggamu takon ki wong ndak patek ngibadah, aku mambeng arep nyang ra sida lho skillku ra penak. Pak Lukman di mambeng ngomongne apa yu? Melarat gak dolan. Terus ayemu ditano ngono. Lah nuwun sewu Bu, niki pendapat kula lho Pak. Lah lek selebritis kae lho sing ning Jakarta, sugih pengen tuku jet pribadi keturutan, kapal pesiar keturutan, arep rekreasi ning Eropa, Amerika, Afrika keturutan mergo sugih. Ngapunten, pengen wong wedok model apa keturutan mergo ning donya sugih, cara gak salat. Iku cara kula lho. Ning donya tau penak, cara sok ning kono ora penak, ning donya kan tau penak. Cara petuk wong melarat ning kono, iya awake dhewe padha ora penak. Iya aku tapi biyen ning donya tau penak. Lah kowe melarat gak dolan. Ayo. Lho lek selebritis kan sik iso menyang, tapi aku biyen ning donya kan tau penak. Lah awakmu ning donya melarat, ning akhirat melarat. Bu. Nyanyi. Donya nyenyek akhirat wong teko sing donya nyenyek akhirat nyenyek melarat gak nyolat, donya nyenyek akhirat nyenyek, melarat gak sholat, donya nyenyek akhirat nyenyek. Wong teko sing nyenyek Bu, ibadah nggih. Donya kok belani ya wis kaya ngene iki. Jangan korbankan kehidupan yang kekal mek nuruti kehidupan yang seben. Lek wis mati awake dhewe terus nyapa? Wong mati niku nggawa perkara telu. Diterne perkara telu. Siji bandane, loro keluargane, telu ngamali. Sing loro balik, sing siji melu. Bandane karo keluargane balik, sing panggah mendampingi amal. Aja nemen-nemen kowe mbelani barang sing arep kok tinggal. Ayo mbelani barang sing arep digo. Bahasane Gus Ikdam, ora usah mbelani mati-matian barang sing ora digawa mati, tapi belanono mati-matian sing arep digawa melarat gak dolan. Terus ayemu
Sayyidina Abu Thalib niku nate Pak ngadeg ning ngarep kuburan. Ngadeg ini kono kuburan. Karo Sayyidina Ali dibengok, "Hei penghuni kubur, gak pengen roh to critane keluargamu. Gak pengen roh to critane donyamu. Saiki tak critani yo. Sawahmu sakmono mbane tek didum. Anakmu sing nomor 1 karo nomor 3 gak akor perkara royokan sawah. Omahmu wis didum, tokomu wis didum. Tak jabatamu tak duduhi urung 7 dinamu digenteni kancamu. Bojomu sing wayu, sing berjanji sehidup semati, urung pendak pisan dirabi Kiai Lukman. Cara wong sing wis mati kuwi iso jawab dawuh Sayyidina Ali. Leres Sayyidina Ali tibane sing kula gawa mati nek ngamal kula, jamaah kula, salat kula, terus Quran kula, sedekah kula. Mula lek ngono ayo awake dhewe mempersiapkan diri untuk menghadapi alam berikutnya. Ngibadah ora kangge saiki tapi kangge enek sing muni lho Pak Lukman kados salat duha. Niku salat duha ki terus marakne sugih. Berarti kan kangge sakniki mboten soe. Cara salat duha ki dikai hadiah sepeda motor. Sing ning donya ki sing diwehne namung helme karo jakete wae. Sepeda motore panggah so. Salat duha kok mek dikai hadiah sugih ki lho. Salat duha ki ijone swarga. Lah swarga ora saiki tapi mila sampeyan lek niat salat duha sampeyan niati krana Allah. Bu dil nggih. Ya Allah, kula kalih Mbah Yai Mahmudi didhawuhi nggih dikira-kira mawon Yai lanten wonten sederek ingkang sedo. Iki jane aku ya cek urung nerangni Isra Mi'raj iki aku. Isra Mi'raj ning langit 1 piye critane, langit 2 jeneng Nabi nalika Isra Mi'raj petuk sapa? Wah, oh apik critane lho tapi wis bengi ki enek wong sedo. Ki apik sing arep tak omongne timbang mau. Nyapa sholat kok 17 rakaat, nyapa sholat kok ngadeg rukuk sujud lungguh. Wah, maning ceritane iki. Tapi wau didhawuhi karo Mbah Yai Mahmudi dikira-kira Yai mergo enten sederek ingkang esripan. Jane apik ceritane. Apik sing arep tak omongne timbang mau. Lah tapi piye wong pancen enek alangan. Apa ngono ae ngenekne kesepakatan sok ben ngundang neh ngene ya. Mumpung Pak Lurah ya rawuh ki lho. Poine wis kula mboten ngomongne salat. Wis semua ibadah harus dilakukan dengan baik dan yakini ibadah sebagai bekal setelah kita meninggalkan dunia ini. Wis ibadah sampean ra ganggu aktivitas sampean. Bu, salat aja ditinggal, ibadah aja ditinggal. Sak repot-repote kudu panggah rewang wayahe salat mulih becek buwuh aja pas usume wong wong gadungan ayo diusumne saiki lek mantu maghrib dikai tulisan untuk sementara becek ditutup buka lagi setelah sholat isya. Yoh rugi piro iki nggo. Mugi-mugi barokah pengaosan sing rawuh diparingi panjang umur barokah, paringi sehat jasmani rohani, ditebihaken saking pandemi, menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan ninggal saras, sedaya kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah, kagungan putra-putri sholih sholihah. Mugi-mugi sing rawuh inggal saged tindak Mekah Madinah. Mugi-mugi sing rawuh sedaya mawon termasuk ingkang sedo pinaringan husnal khatimah. Bibarakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur wajannibna al-fawahisha ma dhahara minha batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina ya Allah.
khususan khosoh dzurriyyahipun sedaya piantun ingkang hadir wonten majelis menika ya Allah, khususan khosoh dzurriyyahipun sedaya warga gadungan ya Allah. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna na'udzubika minal bukhli wal kasali wal harami wa ardhalil umuri wa adzabil qabri wa fitnatid dajjal wa fitnatil mahya wal mamati. Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa ballighna ramadana wa ballighna ramadana wa ballighna ramadana wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Suwaya kemawon mulai awal hingga akhir usul khosoh dumateng panitia, Pak Lurah, Mbah Yai Mahmudi mulai wonten atur kirang sae agung pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.